Samya rawuh ngarsa ngestu padha rawuhna sang mata sajuru ayahi karya Sikra nayaka kang ayahi karya kakaryaning raja kumreget sebut sanca saliwata manunggal setya Sri swarane kumuro sampeyan Yuk Rama Yamas Pancen nyoto Yamas Dengan prayitno
Aturakan sugeng dalu dulurku wedok Mbak Rizka. Sugeng dalu Mas Riza. Iji. Ini tadi dari mana? Dari rumah ke sini kita buru-buru. Terburu-buru. Mau mesti baret dodolan toh. Baret dodolan toh karang karepe iki nek apa-apa kabeh iki dicaki. Jane duwite arep nggo apa to, Mas? Ya iki kan penting iso cukup wis alhamdulillah toh. Sik penting cukup sandang pangane ya, Mas ya. Nggih, iki ngaturaken katur sugeng dalu dumateng sagung para pamrisa nggih yang tansah bahagia mulya wonten ing dalu wonten ing tlatah Sido Arum Gedihan Sleman Jakarta. Sugeng panggihan kalian kawula sak kanca Jatilan Raga Wahyu Mataram ingkang wijil saking Desa Wisata Krepet Sendang Sari Pajangan Bantul Ngayu Jakarta. Ya wonten ing dalu menika sinenggoyong kalian Gipro Audio Professional Sound System. Nggih kepareng kawula sak kanca saos pasugatan lumantar kiprahipun kanca-kanca Raga Wahyu Mataram. Iki babak pisan ta, babak pisan ta? Pisan iki, Mas. Ora aku tekan kene wis ditabur. Ora nek gedroke diitung babak pisan ora to jane iki. Lah iya. Ono sik diitung ono sing ora soalnya, Mas. Ya, nggih. Nggih. Babak pertama, nggih Raga Gedruk monggo. Dipun aturaken lelagon wonten ing catetanipun wonten Bandung Selatan. Bandung Selatan. Nggih. Monggo katur kanca-kanca RWM Bandung Selatan.
kudu urung manati kekasih sudah dikasih Mas Rizal. Bandung Selatan nggih lumantar kanca-kanca raga Wahyu Mataram nggih. Iki katuraken agunging pematen nuwun nggih dumateng warga Sidoarum sakiwatenganipun. Awit palusiti siapasinipun nggih priksane iki praipun kawula sak kanca-kanca raga Wahyu Mataram. Pokoke nek sing nonton akeh sing nonton rame. Sing nonton akeh antusias Mas. Antusias. Warga masyarakat Sidoarum. Sidoarum. Jen luar biasa. Sing penting tertib tekan rampung ya Mas ya. Betul tertib rampung. Pokoke nek sing nonton akeh iki wek dhewe ya semangat ya nak ya nyambut gawe. Seneng Mas. Nggih. Nggih monggo katur lakon candhaipun Mbak Rizka iki mau. Megat tresna Mas. Megat tresna astagfirullah. Urung apa-apa ndang dipegat. Urung apa-apa ndang dipegat kok lemes sakit timen to ya. Sabar ya, sabar. Sabar ya Mas ya. Sabar ya Teh. Kata-kata paling penak ming sabar. Dicurhati kancane ya sabar. Kaya aku iki lho. Sabar. Sabar. Saking sabare Mas. Gampang diucap ning lakone angel. Saking sabare dihapusi kancane. Nggih, monggo. Nggih, monggo Mas. Sliramu wong ayu kaya rino citra-citrane atiku jangan biyen-biyene aku katon opo saikine aku iki katon opo Ning kala trama rasa
Sampun maka tresno. Nggih. Selanjutnya dilang ya. Oke, 3, 2, 1, rogo, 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 Wahyu Matara memang untuk Anda.
rata lolo arek ketek ya Yudane yang remado awas hati-hati joko-joko kowo karo kotan setan setane wis metu awas hati-hati aja kandel komo bodane setan ayo Tomo anten nyoto kondang saindenging Puswatara selolo dimangane mas lo
lah. Hei, woi, ah. Oroh.